sing paling cantik, sing paling hebat lan sayang. Spesial khusus kanggo Bapak Saprudin minangka pelindung sandiwara sinar bebas sayu dan gawati kula dalam kemas rasa sedalan rasa bunga pribadi kamas aspajar setelah cinta le orang bertepuk sebelah tangan ternyata kita menghorok pada anjuring rasa cinta. Isin ya rai kulane isin lamun sampean janjine sulaya semoga kena segala paganti kalian mengucapkan mas nggih Kang Mas mangga ngomong priben maksude sampai keter kakang bahasa isin wirang karo sabar papan kakang ku setia sampean ikar sing janji sampean rayu ngomong ebli sampe hati yen beli percaya kakang dewani disumpah jiwa dan raga demi cinta kakang pasrah aja isin wong ayu pasti dikawin coba serok ngomong dari hati kakang bunga apa sing dipikir cuman sampean kanggo arif sing pirang kanggo sedulur kang Mas Dewek Raden atau sing anak biawa waduh sapa Kang Mas jare ardolan kanggo Bunda Tia wong sing paling sabar segan kanggo arif saking Cirebon pirang aja melang-melang aja isin ayu ngomong priben maksude sampai keter kakang bahasa isin wirang karo sabar kakang ku setia aja watir-watir sampean rayu ngomong ebli sampe hati kula kepikir sejen karo pengen yen beli percaya kakang kewani disumpah jiwa dan raga demi cinta kakang pasrah